kejadian sing terjadi dengan ulang suruh. Sing paragraf pertama sing paragraf pertama niku kula cuplikaken saking kitab ini Anatut Thalibin fi Hifdzil Al-Fatih Fathul Mu'in Syarah Fathul Mu'in niku disebutaken itu ten ngene ulang surah pas tanggal 11 berarti Asyura tanggal 11 niku wonten 22 peristiwa 22 kejadian. Ini boten potongan kabeh kula sekilas-kilas mawon sing pertama niku ditampine tobaté Nabi Adam alaihis salam. Nabi Adam niku kan mandhap tentunya diparingi donga kali Allah kangge tobat Rabbana dolamna anfusana wa illa taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Lajeng ditampi tobat karo Allah niku ngepasi tanggal 11 Muharram, tanggal 11 Suro. Lajeng Nabi Idris minggah teng langit sekawan niku nggih ngepasi tanggal 11 Suro. Nabi Idris niku nate kekancan kali malaikat Israil. Tapi awalnya mboten ngertos niku malaikat Israil, wis koyo kekancan. Dilalak 3 dinten Nabi Idris poso niku kan Nabi Idris dahar buka. Lah kancane niki mboten nderek buka, kok gak mangan babar blas, kok kuat 3 dina terus ditangleti. Sampeyan saestune sinten kok gak mangan 3 dina kok kuat. Terus ngaku kula niku saestune nggih malaikat Israil. Sampeyan malaikat Israil 3 dina melu aku apa prei oleh jabut nyawa. Mboten, senajan kula nderek jenengan 3 dinten, kula tetep jabut nyawa. Mboten kirang saking wong 1000. Niku malaikat Israil. Nah, akhirnya terus Nabi Idris jajal pengen ngerti rasane sedo. Masyaallah, Nabi nek duwe panyuwun luar biasa. Terus nyuwun teng Allah dikabulne. Oleh dijabut nyawe. Pas dijawab bengok-bengok Nabi Idris. Apa koyo ngene rasane dijabut nyawane? Terus malaikat Israil sanjang. Lho, oleh kula jabut nyawane Nabi Rasul niku wis paling alus. Lho paling alus kok lorone koyo ngene, ndane sing mboten Nabi Rasul apa tambah gak loro iki. Ngampun terus ukuran sangat. Mantun dijabut nyawane dibaleni. Terus diizini Allah minggah teng langit ningali swarga, ningali neraka. Dilala pas ningali swarga niku mlebetun swarga kerasan, boten purun medal. Malaikat Israil terus ayo mudhun ngurung ayahe mlebu swarga. Moh aku enak nang swarga. Terus kali Allah didhawuhi ya wis apa-apa, gak gelem mudhun ya ora apa-apa, ngibadah tenggene langit sekawan. Terus Nabi Nuh mandhap saka kapal, mantune banjir niku nggih tanggal 11 Suro. Nabi Nuh niku kan umate sing nakal-nakal niku kan dihancurno Allah kaliyan banjir bandar. Boten sedina 2 dina suwene 6 wulan. Mantun 6 wulan banjir, terus kapale Nabi Nuh niku mandhap ten kene gunung Bukit Judi. Ten Bukit Judi terus kape mandhap niku awang-awangan. Engko nek mandhap yo nek jek becek, nek jek kepreset. Kang diutus niku manuk gagak, manuk ireng. Manuk gagak dilalah khianat. Mboten purun nglaksanakno perintahe Nabi Nuh. Malah mangani batang. Akhire disabdo kali Nabi Nuh dadi makhluk sing paling manuk sing paling elek. Mangkane manuk gagak nek liwat jarene tandane wong mati. Kena sabdone Nabi Nuh. Terus akhirnya ngutus manuk sing nomor kali merpati.
Merpati niki manut kali Nabi Nuh. Sikile niku dipancepno teng kene dataran terus dioser-oserno enek warnane abang. Terus akhirnya matur sowan balik teng kene Nabi Nuh, dipirsani Nabi Nuh, "Oh iki sikile wis ana warna abang." Berarti wis iso diincak ibuni, wis gak becek maneh, wis gak banjir maneh. Akhirnya terus mandek niku. Makanya manuk merpati niku oleh donga barokah karo Nabi Nuh. Makanya boten enten manuk sing dienggo donga nganten kejaba manuk merpati. Jenengan pirengaken donga-dongane kiai, ngenten manuk merpati bareng. Lajeng Nabi Ibrahim diobong kali Raja Namrud niku selamat medal boten kobong nggih wonten tanggal 11 Suro. Terus Nabi Musa pikantuk kitab Taurat niku nggih ten kene tanggal 11 wulan Suro. Nabi Yusuf dilebokno penjara terus akhirnya saged medal. Nggih karena banding niku medale nggih wulan Suro tanggal 11. Nabi Yakub abahe Nabi Yusuf niku nangisi Nabi Yusuf pisah pirang-pirang tahun sampai ngampun ten mripate niki sakit sampai wuto. Akhirnya terus kali Nabi Yusuf dilepasno jubahe diparingno dulure kengken musapno wajahe Nabi Yakub sehat saged mirsani malih niku nggih tanggal 11 Suro. Lajeng Nabi Ayub kenging penyakit kulit dicoba kali Allah mergo hasute iblis niku terus disehatno Allah nanten siram toya niku sing mancur niku terus saged sehat malih niku nggih sehate wulan Suro tanggal 11. Nabi Yunus diuntal liwat dangune 3 dinten selamaten ngene perute liwat niku donga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Donga monten terus sampai 3 dinten akhirnya terus medal saka wetenge iwak. Medal niku nggih tanggal 11 Suro. Lajeng Bani Israil umat Nabi Musa niku diuber Firaun karo tentarane melayu ngantos ketemu Laut Merah. Ketemu Laut Merah bingung ngarep segara mburi Firaun kali bala tentarane. Akhirnya Nabi Musa ngetokno tongkate diutus Allah kengken ngetingalno mukjizate. Tongkate dituthuk terus segarane biyak buka dadi 12 darah. Akhirnya Nabi Musa kali Bani Israil saged lewat selamat. Firaun kalau tentarane mati tenggelam. Niku nggih kedadosane tanggal 11 Suro. Mangane tiyang Yahudi sampai sakniki nggih mrengeti biyen tau diselametno Nabi Musa saka Firaun tanggal 11 Suro. Makane diposo karo wong Yahudi. Lajeng Nabi Dawud niku nate ndamel kesalahan, dalam tanda petik kesalahan. Mergi Nabi Dawud niku kan gadah garwa katahe nek 9 duwe garwa 90 wis duwe 90 niku tasik ngesir karo bojone niki garwane pasukane, garwane santrine. Aku ngesir bojomu tak rabi oleh dijaluk. Nabi Daud niki mboten trima nabi lho, raja pisan niki nggih nabi nggih raja. Maka pasukan niku mboten enten pilihan lain, mboten angsal nolak. Ya wis akhire bojone dipegat. Sing wedok dipegat supaya iso dinikah kali Nabi Daud. Dereng sempet dinikah, akhirnya ditegur kali Allah. Enten wong loro nggih malaikat nih sakjane malaikat terus mendur jadi wong akhirnya koyok debat. Ada akhilahu tis'una nahjata wal ya nahjatu wahidah. Dulurku niki Nabi Daud wis duwe wedhus 99 lho.
Jek ngeroyok wekku, wedhus wekku padahal aku duwe mek sitok. Terus Nabi Daud duka, lho ya zalim. Wis duwe 99 kok ngepek weke kancane, ngeroyok weke kancane, murka iku serakah. Nabi Daud piyambak Pak sing dawuh ngono. Terus akhirnya Nabi Daud kelingan lho. Kok koyo ceritaku iki. Wah, akhirnya Nabi Daud kemutan terus tobat dan Allah. Sakjane nggih mboten salah. Wong niku zamane Nabi Daud sakderenge Kanjeng Nabi Muhammad tidak ada pembatasan istri. Jadi sakjane sah-sah mawon Pak. Nikah 99 100. Nabi Sulaiman putrane Nabi Daud niku garwane setunggale. Garwane mboten apa-apa. Kan Nabi niku saged adil dibagi situk-situk. Wong raja Pak, dikek istana situk-situk. Bojone mboten zalim. Bahkan garwane niku sing asale Nabi Daud mboten siyos nikah karena ditegur Allah. Niku akhirnya ditakdir Allah akhirnya nikah saestu. Kali sing wau niku nikah terus nggak ada putra niki Nabi Sulaiman niki. Jadi menggo riwayat niku Nabi Sulaiman niki lahir saka istri ke-100 dari Nabi Daud. Nah, Nabi Sulaiman niku ngonton nggih, Nabi Sulaiman niku wekdal alit pinter cerdas nggih. Terus dikei pilihan Allah. Sulaiman awakmu milih ilmu dadi wong alim, apa milih bondo donya dadi wong sugih, apa milih jabatan dadi raja? Ayo milih pundi? Putrane jenengan lho tawangan. Nah, awakmu pengen ilmu iso dadi wong alim, apa pengen duit sing akeh iso dadi wong sugih oleh warisan akeh, apa tak lebokno PNS tak lebokno jabatan dadi direktur napa-napa. Nek cerdas mestine milih ilmu karena ilmu niku ngungkuli napa-napa. Karena Nabi Sulaiman ku milih ilmu, mergo milih ilmu maka kabeh oleh kabeh. Milih ilmu akhirnya bondo donya nggih angsal, jabatan dadi raja nggih angsal. Makanya Nabi Sulaiman itu termasuk satu di antara 4 raja dunia. Mboten trimo raja negara. Raja dunia sak donya niku sing ngrajani Nabi Sulaiman. Nate niku. Bahkan Nabi Sulaiman duwe donga sing sampai saiki ora ana siji pun wong sing iso ngalahno nyaingi kesugihane kerajane Nabi Sulaiman mboten saged. Nomor 1. Terus Kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku pikantuk dawuh oleh Allah menyatakan bahwa sedaya kesalahane Kanjeng Nabi sing saderenge lan sakwise sampun di ngapura kalih Allah. Niki bukan dodono oleh Nabi kita dosa mboten, niki justru menduduhaken Kanjeng Nabi kita niku Kanjeng Nabi paling mulya. Durung salah niku lho, durung nglakoni kesalahan wis di ngapura karo Allah. Bahkan Nabi mboten nate salah, mboten nate nglakoni dosa. Tapi pun di ngapura, padahal durung sempet nglakoni. Nah, nek wong nakal terus dikandani, awakmu bebas nglakoni apa-apa, nakal tenan. Nek Nabi kita mboten. Makanya tengene surat Al-Fatah niku kan disebutno inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara. Ngoten. Lajeng nomor 12 niku tanggal 11 sura niku Allah pertama ndadosaken donya, ngedukno udan, ngedukno rahmat teng donya, ndadosaken arsy niki barang gaib Pak, kita mboten ngertos bentuke ya pokoke arsy. Terus ndadosaken Allahul Mahfud. Bal huwa Qur'anun Majid fi lauhim mahfud niku didadosaken Allah nggih tanggal 11 sura. Terus Allah dadosaken kolam nun wal qalami wa ma yasturun niku nggih dadosaken tanggal 11 sura. Terus Allah dadosaken malaikat Jibril niku nggih tanggal 11 sura. Lajeng Nabi Isa diangkat tenggene langit diselametno saking kejarane wong Yahudi niku nggih tanggal 11 sura. Terus nah niki
benjing kiamat niku kedadosane tanggal sedasa tanggal sedasa. Nah, mungguhe riwayat hadis tentang napa niku alamatus saah tentang asratus saah utawa tanda-tanda kiamat. Niku salah satu tanda kiamat niku kan benjing kiamat bakal kedadosan dinten Jumat kan ngoten ngene riwayat hadis. Ten riwayat iki disebutaken kiamat kedadosane tanggal sedasa suro. Makane hati-hati nek sedasa suro niku dawah dina Jumat. Nah, kula mutaken. Dek wingi pas kita ngelampahi zikir amalan awal tahun, nggih tas iki mboten ngujuk susu niku Pak. Sing derek. Niku kan kaya ngenten iki, dina Selasa malam Rebu. Dina Selasa malam Rebu. Saiki diitung mawon. Mulai Selasa malam Rebu. Selasa niku malam Rebu diitung maghribe. Selasa, Rebu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rebu, Kamis malam Jumat. Kamis malam Jumat itu wis mlebu tanggal sedasa suro. Isuke kan Jumat. Nah, wis mbumbuan iki, Pak. Benjing tanggal Jumat iku apa tenan kiamat apa mboten? Soale monggoe hadis niku kan kiamat bakal kedadosan dina Jumat. Terus kedadosane tanggal sedasa suro. Lah benjing pas sedasa suro dina Jumat. Wallahu a'lam wis. Siap-siap mawon. Oh, nggih, tapi insyaallah tasik dangu lah, tasik dangu. Nggih, insyaallah. Soale tasik kata tiyang salat, tasik kata adzan, tasik kata tiyang ngaji, tiyang sholawatan. Makanya jenengan dengan derek jamaah ngaji, sholawatan, macam-macam ibadah niku termasuk nunda kiamat. Nunda kiamat. Tapi nek kita terus akhirnya aras-arasan ibadah, keluarga kita aras-arasan ibadah, gak ono sing ngadan, gak ono sing sholat, gak ono sing ngaji. Alamat nyepetno kiamat. Oh, niku sing pertama. Sing kedua, sing paragraf kedua niki kula pendet saking beberapa kitab sejarah. Iki kedadosan-kedadosan sing terjadi teng gene zaman Kanjeng Nabi kali sing sak bedane. Contohnya perang Najd, kula mboten sangat dodo, suwi niki sejarah soalnya. Terus pasukan Abi Salamah, terus Kanjeng Nabi nate ngutus Abdullah bin Unes, kangge mateni Khalid bin Sufyan niku nggih sura. Terus Muhammad bin Maslamah niku nggih sura. Nah niki sing paling seru, sing paling penting jenengan garis bawahi sing kula waosaken. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikah dengan Sayyidah Raihanah binti Zaid radhiyallahu anha niku nggih wulan Sura tanggal tahun 6 Hijriah. Wulan Sura. Nabi niku nikah wulan Sura. Kula tambahi malih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menikah dengan Sayyidah Ummu Habibah Ramlah binti Abi Sufyan radhiyallahu anha niku nggih wulan Sura. Enten sing mastane tahun 6 Hijriah, enten sing mastane tahun 7 Hijriah. Dadi Kanjeng Nabi niku ya nate nikah wulan Sura. Makane lek jenengan badhe mantu wulan Sura, monggo. Mboten usah wedi, Pak. Mergi Nabi nggih nate nyontone. Nabi nate rasa wedi. Monggo mboten apa. Malah penak jenengan mantu wulan Sura, ra ono saingane. Lho, wong liya ora ono, kawukan iku paling santai wulan Sura, Pak. Paling santai kula niku lek wulan Sura wis. Sepi ra ono wong sing daftar. Sepi. Mangke rada akhir-akhir Sura kata sing daftar tapi kanggo wulan ngajenge biasa. Tapi wulan Sura sawepi, mboten enten kegiatan, sawate santen. Nah, wong kabeh sirik kabeh. Lha wong Kanjeng Nabi yo nate kok. Justru kula walik sakniki. Justru Kanjeng Nabi niku mboten nate nikah wulan besar. Wulan Dzulhijjah niku Nabi mboten nate nikah. Jenengan pados sinten sejarah. Mumpun kula cek. Kula mboten kirang maos kitab iku wis puluhan kitab sejarah. Goleki ni Kanjeng Nabi nikah wulan besar ra enek blas. Nabi nikah wulan besar blas gak tau, pisan ora tau. Lah wong-wong iku
rata-rata duwe gawe mantu wulan besar. Saiki tak takoki wong sing mantu wulan besar, sampai niru sapa? Ku nabimu ora tau nikah wulan besar. Niru sapa? Niru dukun, Pak. Hitungane dukun. Ya wis mino dukun. Rata-rata kan niru hitungane wong sepuh, ngono-ngono. Nabi ora tau. Justru Pak ngapunten, wong kula mboten sirik utawa benci wong nikah besar mboten nggih, kula kenal klarifikasi. Tapi tiyang niku nek nikah wulan besar, potensi nyaingi Allah. Nyaingi Allah. Mergo napa? Wulan besar niku Allah gadah damel ageng. Gadah ibadah yang besar, wulan besar niku. Napa niku? Nggih niku munggah kaji puluhan juta, antri pirang-pirang tahun. Terus kali ibadah kurban. Nggih kan? Lah akhirnya pas ibadah kurban niku akeh wong alasan gak gelem kurban, mergo duwite entek dienggo jagong nyumbang. Wis alasan akhirnya panitia monggo mboten ngersakaken. Lah Mas akeh jagonge, akeh nyumbange, akeh tonjolan wis lunas lho. Oh. Terus Kanjeng Nabi balekaken putrine Zainab alaihissalam nggih tenggene garwane Abdul As bin Rabi mantun napa niku mlebet Islam niku nggih ten wulan Suro. Perang Dzulqa'dah, perang Khaybar sing terkenal niku nggih ten wulan Suro. Terus daging khimar di sing jinak sing diingu niku mboten nangsa didahar niku nggih wulan Suro. Sepupune Kanjeng Nabi niku nggih wulan Suro. Terus Sayyidina Abu Hurairah terkenal nggih, periwayat hadis terbanyak nomor 1. Niku mlebet Islame nggih wulan Suro. Terus utusan Uyainah bin Hisn Sariyah perang niku nggih wulan Suro. Muncul nabi palsu niku nggih wulan Suro, Al-Aswad Al-Anasi niku jenenge. Lajeng utusan Usamah bin Zaid bin Harithah niku nggih wulan Suro. Sayyidina Abu Bakar ngutus Khalid bin Walid kangge perang teng gene Kufah niku nggih lumser. Terus niki sing terakhir niki penting. Tragedi Karbala. Karbala niku panggenan, siji panggenan. Sing ten panggenan mriku niku wonten sedone putune Kanjeng Nabi nggih niku Sayyid Al-Husain bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Niku sedone mati syahid nggih ten mriku. Ten Karbala tur tanggale pas tanggal 11 Suro tahun 1 Hijriah. Piyambak ini dipateni tiang-tiang, dikepung tiang-tiang masyaallah. Nah, akhirnya sampai saat itu tiang Syiah khususnya sajane tiang umat Islam nggih umume nggih termasuk prihatin. Makanya Pak, jenengan lek mboten mantu wulan Suro lek alasane mergo prihatin. Wulan Suro iku putune Kanjeng Nabi sedo, mboten napa-napa. Bener jenengan. Wulan Suro niku putune Kanjeng Nabi niku sedo. Nek putune Kanjeng Nabi sedo kira-kira Kanjeng Nabi niku sedih apa seneng? Nah, sedih. Maka nek sedih kan, weh mosok Kanjeng Nabi ini sedih awak dhewe seneng-seneng. Nah, nek ngoten niku alasane mboten napa-napa jenengan. Mboten mantu wulan Suro bener. Tapi lek gawani mantu wulan Suro mergi wedi pegatan macem-macem, mitos. Nah, nek niku mboten masalah. Nah, pun langsung mawon nggih ngandhape. Niki amalan-amalan sing saged kita lampahi dinten dalu utawa dinten injinge Asyura. Asyura niku tanggal 11 Muharram. Nek monggo iki to sing dik wingi kita lampahi niki lho, Pak. Niki kan kita dik wingi nglampahi Selasa malam Rebo. Mriki lho nggih, tanggal 1 Suro kan Selasa malam Rebo. Berarti dawahe tanggal 11 Suro niku Kamis malam Jumat sampai dina Jumat saderenge maghrib sore. Jumat sore niku dianggap tanggal 11 Suro Asyura. Niki nek saged nglampahi 12 niki. Mulai maghrib sampai sadurunge maghrib malih niku nek saged nglampahi 12 niki. Nek mboten saged nggih beberapa menit. Tapi nek jenengan ndelok sing kalender sing derek surone niku tanggal 1 Suro niku Senin malam Selasa nggih. Berarti ya niki dilampahi Rebo malam Kamis sampai Kamis sore saderenge maghrib. Sing dilampahi napa kali ulama ampun didamelno nadzam. Fi yaumi Asyura asyrun tattasil bihatnatani wala
sun solisil zul aliman udwa takhir raksal yatim mimsah tasor datuk wa tasir wasi alal ayyadi qalim dhufra qalim ning sunat kula keliru ngarep wa suratal ikhlasul al-fantasi burine lam kabeh nggih mboten tasil nutil waqtakhil tahsil terus tasil dhufra niki mboten terus tasil burine lam kabeh. Nah, kangge tiyang NU khususe niku nek nadhenge niki sakjane pun biasa, tapi kangge wong masyarakat padha kangelan. Makane dienggo selawatan. Ben gampang. Iki selawatan pun kula tulis. Terus terjemahe nggih pun enten Jawae, dadi penak jenengan. Apa wae sing dilakoni. Niki lagune sakjane ya iso gawe sing umpeng Sholli wa sallim ala sing kaya Habib Syekh. Tapi lek kanggo sing tuwa-tuwa ambekane ya wis kenen kemis. Gawe sing lagu sing apa kalem-kalem ae kaya Tombo Ati. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin abadama fi ilmi Allahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi ulang surah umat Islam kautaman cacahe rolas poso sholat silaturahim sowan mulomo nganggo jala adus lan dilih wong loro musab sirah bocah yatim sedekah masak enak mayorake keluarga ngetok buku aja dimudawa surat ikhlas kaping 1000 padha diwaca Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadana fi ilmi Allahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi kena dienggo pujian nek wayahe mantun anger sadurunge koma ulang sura sakjane niki mboten terbatas tenggene Asyura sakjane memang sing paling sae tanggal 11 sura amalan iki nek saged tapi nek jenengan pengen ngelampahi nek tak lampahi saulan utuh sura malah sae setiap hari ngelakoni koyo ngene iki diulang sura malah sae nah napa mawon siji poso tanggal 11 sura niku kan enten poso namine Asyura nggih. Berarti kita nek menggowe sing masjid niki niku posone dina Jumat. Tapi kali Kanjeng Nabi sunahe ditambahi sedina sadurunge Tasu'a. Berarti Kemis kali Jumat, Tasu'a kali Asyura. Umpama jenengan pengen poso sak wulan utuh sura malah sae. Jos malah.
Terus salat sing dimaksud niki ngatahaken salat sunnah, boten salat khusus, boten salat sunnah. Injing salat duha, nek dalu ya salat tahajud nggih, napa taubat, hajat, witir, monggo. Aja lali qobliyah ba'diyahe ngoten niku nggih. Mboten salat khusus suro mboten enten. Terus silaturahim nempung sana, monggo sing duwe dulur, tangga, kanca ditiliki, diparani nggih, disilaturahim. Nek tebe ditelepon. Syukur-syukur ya dikirimi. Dulur niku ado diparani, malah ngerepotno karo dikirimi transfer. Enak ndi, Pak? Enak transfer. Aduh teko Kalimantan rene kene gak nyuguhno. Nah, ayo gak penak wis ado-ado saka Kalimantan akhire nyepakno repot. Lah lek ngono kan dikirimi dhuwit ae kan sepenak wis. Silaturahim niku carane macam-macam. Nggih mboten kudu ketemu wong, paring hadiah saged. Terus sowan ulama, nggih sowan ulama niki mboten namung sowan ulama sing tasih gesang-gesang, sing jenengan gadah guru sing sampun sedo termasuk tiyang sepa. Tiyang sepa niku kan guru pertama kita nggih. Guru pertama kita niku tiyang sepa, diulangi ngomong, ngadeg, mlaku niku kan pertama wong tuwa. Maka saged ngelampahi ziarah ten kene tanggal 11 Suro. Nek tiyang sepahe cedhak nggih mriki mawon, tapi nek umpami tebing nggih dikirimi donga nganggo celak. Nah, celakan iki kan boten namung sunah kangge tiyang ekstrim mawon. Tiyang kakung niku sakjane nggih tetep disunahno celakan, tapi kula dereng nate celak. Kuwatir welek ta. Ya mboten napa isin ya mboten saged lah kula. Nah, nek tiyang ekstrim insyaallah pun kuliti. Terus siram. Nah, siram niki yo siram koyo jenengan nek badhe budal Jumatan lho, Pak. Nah, koyo adus sunah niki lho. Adus keramas niki lho. Niki sunah. Cuma niat adus ngurmati wulan Suro. Nawaitul husla li hurmati hadas syahri lillahi ta'ala. Utawa penati niat adus Suro wis sah. Oleh ganjaran. Terus tilik wong loro, nah, ngendangi wong sakit, gak ada tangga, kanca, dulur nek sakit diendangi. Uluk salam, terus didongakno, muga-muga enggal sehat. Ngangge donga Jawa monggo, nggo basa Arab ya napa-napa. Allahumma anta syafi la syifaa illa syifaa isfihi syifaan ta'man ajilan la yuwadiru saqaman wala alaman bisaqo. Utawa donga astagfirullahaladzim rabbal arsyil azim ayyashfiyakum. Utawa wis kaya Jawa iku awake wis muga-muga sehat ya wis ngene iki enteng wis insyaallah ngene iki ya cepet mari kok. Tanggaku ngene iki marang ya bal-balan ya nyopir ya wis playon wis. Ojo tambah diwedeni Pak. Loro ngene dilukas mate awakmu. Malah mate-mate to. Terus ngusap sirah bocah yatim. Jadi pinten iki? Poso siji, salat, silaturahim, sowan ulama, nganggo celak, adus tilik wong loro. Terus nomor 8 ngusap sirah bocah yatim. Ngusap sirah bocah yatim diperkenalkan ibu-ibu nggih, mboten saged ningali. Ngusap sirah bocah yatim niku beda karo carane ngusap sirah anak sing mboten yatim. Nek ngusap sirah bocah yatim niku teko mbun-mbunan ila muqaddami roksi, mengarep. Sret. Teko tengah mengarep. Nek ngusap sirah anak-anak sing tasih enggak ada bapak niku teko tengah ila muakhari roksi, memburi. Ojo diusap-usap ngene. Kula ningali ngusap-ngusap wala kaya jenae diusap-usap. Wis ora ro carane makane ngaji yo cek terus. Nek bocah yatim niku saking ubun-ubun nggih terus diusap mengajer. Bisa. Terus donga. Jabarallahu yutmaka wa ja'alalaka khalafan min abika. Nek gak iso Jawa, nek gak iso Arabe ya muga didongakno. Muga-muga awakmu ditambeli kalih Allah, digenteni kalih Allah. Sing ilang iku muga-muga digenteni. Yatim nek kelangan bapak, muga-muga digenteni kalih Allah. Digenteni niku mboten kudu ibuke rabi malih mboten. Mboten kudu ngoten. Ngono ya kena ya iso. Tapi mboten kudu ngoten.
Anak kehilangan bapak itu berarti kehilangan nafkah, nggih mboten. Karena nek bapak mboten ngenten sing wajib nafkahi pindah nang mbah. Nang mbah sing tangga bapak. Mboten keluarga saking ibu, Pak, saking bapak. Nek mboten enten paman Pak Dene, Pak D Pak Li niku sing wajib. Wajib niku, Pak. Nek mboten enten telas sedanten baru keluarga ibu, ngoten. Lah rata-rata masyarakat kita kan enggak. Nek anak iki wis yatim, nafkahi ibuke akhire. Yo kelimpungan Pak ibuke wong gak kulino nyambut gawe. Akhirnya terus ndolek bapak meneh. Bahkan sajane Pak. Bapak angkat nggih, bapak angkat. Niku wajib mboten nafkahi anak angkat. Niku kan anak tiri nggih, istilahnya nggih. Lek ibuke nikamane kan berarti anak tiri, bapak tiri. Bapak tiri niku wajib mboten nafkahi anak tiri. Mboten wajib. Mboten wajib saja. Cuma yo aja koyo ngono rek, ngusahne ibuke gelem anake ora, yo aja ngono. Tapi secara hukum fikih lho, mboten wajib saja. Makanya sing kudu ngertosi niki keluargane sing lanang. Nah, makanya terus kita niku ndonga muga-muga digenteni Allah. Mbok carane ya apa? Mbok ibumu nikahne, mbok awakmu oleh orang tua asuh, benulan oleh kiriman saka dulur-dulur, mboten ngertos Pak kita. Terus sedekah nggih 8 niki sedekah. Sedekah niki teng wulan Sura tanggal 11 Sura niki sakjane umum. Jenengan sedekah napa mawon yatra saged. Bahan makanan pokok, sembako saged nggih. Arek-arek saiki kabeh masukan sekolah nggih. Jenengan sedekah alat tulis, tas, sepatu, seragam saged. Niki lari TK pun asal nggih. Nah, lari TK kan pun sami pendaftaran enggal niki. Kayak menawi jenengan badhe sedekah monggo. Tapi enten tradisi malih ten wulan Sura niku enten istilah jenang sura. Nanti pireng nggih? Enten istilah jenang sura. Jenang sura niku memang sejarahé saka Kanjeng Nabi Nuh wau Pak. Nabi Nuh niku kan ten kapal dangune 6 wulan. Persediaan makanan itu pun menipis. Akhirnya terus bawa napa sisae apa ae digawakno kali napa niku santri-santri ini. Karek titik tok, karek kacang-kacangan ngoten niku. Karek kacang-kacangan dikumpulno kali Nabi Nuh didadekno jenang sura. Lah niku sing didamel Nabi Nuh niku sampai sakniki kita wong Jawa ngarani jenang sura. Bahane napa mawon? Nah niki Ibu nggih nek jenengan badhe bacaan jenang sura berarti baca jenang sura niku saged dinilai Kemis malam Jumat utawa Jumat Injing. Napa mawon bahane? Nggih niku jenang abang kali jenang putih, nggih jenang abang jenang putih. Terus kulupan endog kali ayam kampung. Mboten daging, Pak. Kulupan endog karo ayam kampung. Terus peyeke niku peyek kacang dele sing ireng. Nggih, dele ireng niku peyeke. Terus jangan lodeh. Jangan apa? Jangan lodeh. Jangan lodeh sing isine niku nek saged boten ninggal 7 macem. Wis sembuh pokoke saking isine 7 macem. Yo napa gori napa diwisene nang isine 7. Nah, isine 7. Nah niku kula ijazahane saka Yai Halwani, Yai Ahmad Halwani. Terus sak mantun dados mateng ampun didhawuhi dhisik saderenge didongani. Nek saged ndongane niku aja ninggal donga nazilah. Donga nazilah niku koyo nang kunut tapi rada dawa. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait. Niku terus tapi enten lanjutane. Kula terus terang mboten apal. Kula kudu ningali. Nek donga niku kula ningali. Soale dawa Pak niku donga tolak balak. Donga tolak balak. Umpami jenengan mboten gawe jeneng sura nggih mboten napa-napa. Sedekah umum kaya wau yatra, sembako, alat sekolah bocah-bocah monggo bebas, tapi enten tradisi namine jenang sura. Terus niki masak enak mayorake keluarga nomor 12. Masak enak mayorake keluarga. Dadi niki napa utamane bapak-bapak nggih dipirengaken. Nek wayahe Asyura
tanggal 11 Suro khususe utawa bulan Suro pada umumnya niku bapak-bapak nek saged maringi blonjo rondo luweh nang ibuke. Lho, rondo kathah ten ibuke. Jenengan biasanya belanjane sedinten niku kok 50.000 wulan Suro ditambahi apa 100 napa pinten. Bu, wulan Suro masak rondo enak ngoten. Nek jenengan mboten pengin soro-soro, Bu, tanggal 11 Suro prei masak. Ayo nang restoran. Cocok jenengan. Ibuke saweneng wis. Iku oleh macak kat mulai subuh. Ero kabeh dijak nang restoran. Pun. Terus kali niki Pak, niki dawuhe Mbah Mun tapi kula mboten pireng piyambak. Niki saking kanca-kanca. Mbah Mun niku nate dawuh, ya muga-muga bener. Nate dawuh, wong lanang-lanang bojo-bojo nek iso nukokno emas bojone tanggal 10 Suro. Rungokno. Sapa-sapa bojo lanang nukokno emas bojone napa gelang napa kalung emas tanggal 11 Suro, maka rezekine mboten leren-leren dalam setahun. Oh kan ibu-ibu seneng. Ibu saweneng wis monggo. Ya ora kudu gedhe, Pak. Aja ya sak mampune jenengan monggo ngono. Wis. Sing paling enteng nomor 11. Paling enteng iku nomor 11 kali wau adus. Adus ku paling enteng. Amalan paling enteng iku adus. Bondo niat tok kali sampo wis beres. Karo niki nomor 11, ngetok kuku aja dimu dawa. Niki insyaallah kula lampahi niki. Nek sing liyane bumbuan. Terus terakhir mau surat Al-Ikhlas ping 1000. Niku nek saged nggih mulai dalu wau Kamis malam Jumat sampai nek saged saderenge subuh Jumat. Nek saged. Nek umpami kok dereng nutut, Pak jek oleh 500, jek oleh 600. Mboten napa jenengan tutukaken sampai 1000 saderenge asar utawa saderenge maghribe dina Jumat. Nah niku amalane 12. Terus enten malih tambahan ten ngene kitab litune Miftahul Indab nang kula kesupen. Niku nyepakne napa banyu mawar. Dadi tekek baskom, toya kei mawar. Nggih mawar. Terus diwaosaken Fatihah nggih mawar pirsa nggih kembang mawar. Kathah Mas tempat tengah. Terus diwaosaken Fatihah ping 7. Fatihah. Ojo Fatihah ping 7, ojo ngono to ya. Ya lengkap Pak sak surat ya. Terus mantun ngonten disebulaken toya niku jenengan damel raup. Damel raup sak sirah. Kali jenengan raupaken ten putrane jenengan ten keluargane jenengan. Insyaallah faedahe khasiate niku dalam setahun niku mboten kena penyakit, mboten kena lara. Niku faedahe. Tambah ini kurang nulis ini. Soalnya mboten mlebet nabung. Niku ten kitab pintune wonten nggih. Enten sing tanggotaken cekap nggih mugi bisa manfaat nglampahi subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, monggo.